Selamat menikmati. Kita selalu membuka tensi dari bacaan sebentar. Iya, asik gendela. Ayo joget sih, joget koprol sih mau joget. Ojo gondelan cagak no, gondelan aku wae no. Ojo gondelan cagak no, cagak kuwi atos nah aku kuwi empo. Jadi jiwa orang kok ilang perung lho. Lah diopakke. Sakit. Lah piye disogok? Oke, sayang semoga terhibur pada kesempatan malam hari ini buat bapak dan ibunya. Tarik lagi sayang. Lali janji. Kadung dandan kira teko lho. Kadung dandan medok-merok wong nyatane aku yo teko. Endi? Ndane ning mburi isor kerambil kae, aku nganti kegigolan bluluk barang. Ngono kuwi. Anak sing bejol. Heh? Lak yo ora motoran. Endi? Tak delek wis to bejole. Ayo nak lanjut sayang. Tarik lagi sayang. Jan-jani. Oh
nyiwal meneh lho. Rung Ya. sida. Lah aku senengane nyiwel ki piye? Wong ijek anyaran kok ijek nyiwal-nyiwal wae lho ijek dhisik dhewe lho. Engko nak nyiwel enek wayahe. Wis kok nek wis teko kompleke Mardilaras awake dhewe cuwel-cuwelan. Tarik kan lho ngisan gue lho aku iya lanjut siang. Iya wis alah gambleh ae. Suka ya? Lali janji. Yo. Tapi sampean wis ora ono lho. Alah lah aku ki. Mesti lunga karo Mas Agus to. Mas Agus lunga karo kowe to. Iya wong ora teko ya Mas ya. Karo kowe. Lah gila lho gendaan gak wedi kok. Selamat datang Sugeng Rawuh ingkang katemben rawuh. Semoga langsung ke mau dibesekecaken kathik eca. Lama sakeca tarik sayang lagi ho penake wae. Meneh iki. Iki jek to. Ijek. Oh ijek. Ora kerasa to. Ora kerasa ya. Lanjut yo. Mekek kae.